siramu sing tak tresnani iki tenan jare. Kok kapake Dol? Kaya nguntal pil. Kancen iki ya kaya padha karo rabi to iki. Kok iso? Lah wong kene pengin bodho nyedak karo awakmu. Ora iso mung aku sing iso nyedak iso demek. Iki tenan jare. Kene. Panas mlaku Ora nggawa payung sandale diseret. Lamane mlentung Surabaya geger. Kene Madiun Jakarta dirukun tetep merdeka. Panas mlaku ora nggawa payung sandale diseret lamaane plentung Surabaya geger ngungsi nang Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Selamat malam, Nduk Cayu. Selamat malam Om Ige. Nggih, lama enggak jumpa. Pripun kabare, Nduk? Alhamdulillah pangestune panjenengan kula sehat Om Ige. Om Ige pripun kabare? Ya dongamu Nduk Cayu sehat. Alhamdulillah sehat. Panjenengan niku ketriyen nganti saniki niku awet nggih Om. Awet piye? Tidak ada Perubahan nggih. Tidak ada perubahan, mesti tetap Awet enam, nggih. awet Pancip. 6 ngono ya. Pak Om, Sigit ya. niku kan wajahnya diformalin. Awet. Unikan iki wiwit cilik lho, Pak. Angger biyen tak takoni, "Cita-citane apa, Nduk?" Kula pengen dadi dokter kecantikan. Kebiyen pengen dadi dokter kecantikan. Tapi kan nggih mboten meleset, pranyatane piyayine nggih cantik, piyayine nggih anggun, tur ya pinter golek duit. Wah. Rumangsane kok Nggih. Sesuk terus bablas Jakarta. bablas Jakarta. Bar Jakarta terus Surabaya. Surabaya. Madiun. Madiun terus Jakarta, janji rukun tetap merdeka. Iku. Mbak Niken kok ditimbali keluarga ageng Bu Ratih khususipun Mas Anggra. Menika kagungan nadar menika. Oh pun buka kupat warna dereng? Dereng. Oh nggih bibar niki. Bibar niki. Niki nanti sebelum nembang lagun-lagun yang lain nanti ada request. Kenapa menika? Nggih meniki Mas Anggra badhe nembang sisan munggah napa niku jenenge nganu kupat luar. Kupat luar awit sampun dipun siapaken wonten nginggil nggih menika jenang piring patang abang, jenang piring patang abang menika jenang abang patang piring. Lah ya wingi lho. Jenang piring patang abang. Lah. Senang abang petang piring. Heeh nggih. Kagem menapa kesuksesan luaripun pahargan wonten ing dalu punika Pak Sigit. Nggih. Tapi mbok bilih sepatah dua patah kata Mbak Niken untuk keluarga besar Ibu Ratih. Monggo Oh, Mbak. Sampun nggih. pirsa nggih Bu Ratih. Sampun. Sing pundi Mbak? Lambo. Menika ingkang lenggah menika. Alah Cocokan menika. Sing nika Jilbab damel hitam. damel moto. Kacamata kok mata kaca. Berarti Oh, biru. nggih mugi-mugi kagem Burate sekeluarga besar lan ugi Ade Alfiano. Ya toh? Nggih, Betul. Dipun paringi panjang umure, Amin. sehat Amin. selamat wilujeng. Amin. Terus rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Buat Ade Alfiano semoga menjadi anak yang soleh. Amin. Berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Pokoknya tercapai cita-citanya. Doa yang terbaik. Betul, betul. Mas Anggra Mbak Niken, Mas Anggra menika nadar. Oh, Nek nggih. kagungan momongan kagungan putra ngrawuhi Mbak Niken. Lah alhamdulillah pun lahir kakung nggih menika dirasat. Oh ngaten. Berarti niki acarane kathah nggih. Kata. Kata tasakuran terus kitanan terus lahir napa niku putrane Mas Anggra. Anggra, pengiritan Nggih. ya. Terus esuk-esuk terus enten acara melih. Apa? Mendem niki, lah niki kan dipendem. Alhamdulillah. Teng pojokan damel tolak balak. Nggih. Om Yuto, Dalam Mbak Niken. kamu boleh nggak di sini aja? Oh boleh, boleh. Anu Soalnya ya. kayak aku mencium aroma-aroma batang nggak enak gitu, tahu nggak sih? Masa sih? Iya kamu Kayak- kalau di sini cium Enak kecium kan? nggak? Enak, seger, Kamu kalau hadap sini enak kan? enak. Coba kamu hadap ke sana Kok kayak kayak ada teleknya ya?
Telek untuk pecah. Enggak enak gitu loh baunya. Iya, kalau begini kan loh pasangan serasi ideal sekali. Ibarat Romi dan Yuli. Kamu juga ibarat Romeo dan Juliet. Mbak Niken sebagai Juliet, mondol pencopet. Copet setara yo ning nggonmu kok. Lah ora pantes blas kok kowe nek karo Mbak Niken. Aja menghalangi kecantikan Mbak Niken, aja menghalangi. Mundur. Oh, wong kok iso. Piyayine lho menik-menik, cantik, suaranya bagus, bertalenta ora kaya anakmu. Anakku sing wedok meng ngono ora apa-apa, tapi sing lanang le. Lho, anakmu sing lanang nyapa? Suarane apik. Lho, mboten kok suara apik. Bar lulus SMA. Lulus SMA. Heeh. Langsung ning Polres Rembang le. Wah, dadi polisi, Mas. Sing ngomong sapa? Lah ning Polres Rembang Kecekel kok. oh kecekel kok sombong iki lho kok iso. Ning Polres. Itu buah jatuh apa? Buah jatuh. Buah itu kalau jatuh tidak jauh dari pohonnya. Iya kan dia pencopet anaknya. Ora mesti. Ora mesti. Lah nek pas digondol codot ceblok ya adoh. Iya. Pasar buah ke sak pasar buah tok ora ono wite. Maksudnya kacang ki lho gak ninggal lanjaran. Alah kacang enek sing nganggo lanjaran. Kacang apa? Kacang atom ora nganggo lanjaran. Kalau iku lho gula kowe iki kok. Iki lho Mbak Niken ki lho supaya lilih hatine kowe kudu ngrayu. Iso apa ora? Ndase kaya neker. Mbak Niken, Ya. kamu punya uang 2000 enggak? Ih. Kenapa kamu tanya gitu? Karena buat markir hatiku ke hatimu. Alah. Sekarang nggak usum kalau parkir itu uangnya 2000. Golek sing Sekarang usumnya QRIS. Qris. Kamu tahu Qris gak sih? Apa desa ora ngerti Qris. Qris apa? Qris iki lho sing diselempitne nang kene iki lho. Kae Keris. Ya sing bener ya keris kuwi. Mbak Niken, Ya. mobil yang paling kamu suka itu apa? BYD. Enggak bagus itu. Yang bagus itu Ayla. Lho kuwi murah lho, Ndang. Ayla karena I love you. Liwat akikmu lho makhluk. Tara ben kenek kok iso. Rayuanmu tidak Rayuannya membuat terpesona padamu. Tidak bisa membuat terpesona. Beda dong kalau dengan saya. Coba Iya. kamu. Coba pelok 6 sepinten Mas? 6 Aku suka kalau dirayu-rayu pakai gini. Lagu. Sayang Nimas kesayangan koyonge ya ora enak ora ya ora lho ya lagi ngene tok lho ya ora lagi ngene tok ya Mas Sigit lagi ngene tok ikan wis klepek padahal cuma ngene Percaya nek Aku suaramu. Isik aku tahu. piye Iki pengemis. Apik. ya bener Kok kaya pengemis tenan. Terima kasih. Sama-sama. kok iso terima kasih lho coba nek pancen kowe iso ya tunjukkan Iya, pakai kebisaaanmu lagu-lagu kayak Om Yudo gini lagu yang nuansanya terbaru. percintaan nuansanya lho kasmaran Slendro. Wih, edan tayang kita ning debagong alah nembang blero iki mesti. Dirungokno sik. Ya. Memanismu. Salah. Lancang sampean. nuansa percintaan nuansa Nuansa ketresnan. percintaan no. Oke Sopo manis. Alah, rusuhe tak Oh mikir tapuk ngene kok. Kuwi iki selentik. ini lho tapuk ndul iki ora Momo Ya. jiji. momo jiji Rukun Islam. alah kok iso percintaan kok tekan rukun Islam ki lho Percintaan iki ben rukun. wah iso ya lagu sing nuansanya gandrung ngono kok iso yang ada kendangnya, yang ada ininya, semua Itu. main. Tetep slendro. Woi, pisan mau slendro. Sinebut pahlawan putri. Oh iya. Niken itu ibarat seorang pahlawan.
pahlawan bagi keluarga, pahlawan bagi siapa saja. Cocok, sesuai, cocok. Bar iki Mas Anggra sing munggah. Bar iki dirapuhi sik. Betul. Sriuning mustika Tuhan. Tuban Tuhan. Wong Tuban ya nyembah Tuhan. Oh iya astagfirullah aku kok kene iki semono. nggon ketoprak lho kene iki. Ketoprak lho. Kene iki ketoprak AW ngene ngono. Asli Wijaya. Kowe apa ora ngerti nek liwat enek tulisan AW. Oh iya aku lewat anak lamune tulisane AW. Tulisane piye? AW. Putra Kanjeng Sira lawe. Putra Kanjeng Sira Awe. Bosipun wonten ngandhap kalih Mas Totok Seronto. Nggih. Duk kong pranggo. Kualik. Dok pranggung gong. Marai we. Salah. Lah salah lho sampean. Etake kowe Wiratmaya Sriuning coba digandrung. Bang, jak omong nembang terus. Yayi Sriuning. Mara gage caketa marang pun Kakang Yayi Sriuning. Apa enek Wiratmaya guyune kaya sabrangan ngono kuwi. Lah piye? Wiratmaya ki guyune sithik ae, paling ora ya ping 4 lah. Ngono ae. Yayi Sriuning. Ora usah ditungi nggo driji. Ya, pun dadak Mara diitung bareng. gage caketa marang pun Kakang Yayi. Wis pirang-pirang dina aku pengen Contohna Cak Yuda contohna. Wong kok iso ngene lho mustikaning jagat tepung gelang anggonku ngupati wanutya sing dadi gegantilaning nala memani ing netra wong ayu katresnanku ya mung kanggo sliramu iki tenan jare lho Oh kanggo jare iki tenan jare lho ngono iso ora kowe isa iki tenan ngomong sik gage leh kowe nganggo omongan sik Yayi mustikaning jagat ning jagat ora ana papat ning donya ora ana 5 ning bumi ya mung siji siramu sing tak tresnani iki tenan jare kaya kapake dol kaya nguntal pil pancen iki ya kaya padha karo rabi to iki Kok iso? lah wong kene wong kene pengen bodho nyedak karo awakmu ora iso mung aku sing iso nyedak iso demek iki tenan jare Coba ganti sing Sriuning sing nembang nduk niki. Aku kepengin ngrungokke suaramu. Iki tenan ngono ta. Aku kepengin krungu suaramu Yayi. Iki tenan jare. Allah terus ya. Lah ya. Duk perang Duk gong prang. Dak peranggung bajana Ngebelo. Bebelo. Arek ngebelo golek kanca terus ngebel sik. Oh. Bebelo Wiratmaya. Wiratmaya nek mliti. Mlete cah mlaku rono terus jual mahal teteh. Tan wurung Sriuning gundul. Gugur terus digunduli niki. Oh. Dadi kusumaning Rasah wis metu cikal Bang, rasah. bangsa satu lagu Sriuning nanti Ya, Mas. request saya Mas Anggra nanti denok nanti. Oke, biar Sriuning sik, Sriuning siap. sik. Oke. Monggo. Sring, yo. Sriuning mesti kutuban labet tresno tenes
karya Mbah Sukron Suwanda. Cangkeme. Warek kok. Dangdut luar biasa malam hari ini disiarkan
secara serentak 11 channel. Wow. Hebat. Sigit channel, Awat Maja dan lain-lain. Wakeh tenan iki. Spektakuler Ning pokoknya. Sigit channel mau wis meh 2500 apa piro nggo. Halah. Jadi channel Mas Anggra barang. Nah, iki engko Mas Anggra ngono naik maksud Mas Anggra. Jaturi Karo ngluwari nadar kupat luar. nadar kayak kali jenang piring patang abang wau di anu. Satu sepat. Loh, mboten. Mboten kok dugi mriki, Oh, kok dugi alah, mriki. Rawancang Mas Anggra. Maka Mas Anggra. Alhamdulillah. Mik ya. Lah kok aku, Cak? Dal kene dal Lah kok aku iki? Dal maka acara Saduk Jotos malam hari ini mempertemukan yaitu Mas Mondol dan Mas Anggra. Ya Saduk Jotos. Moh, Mas. Moh aku, Cak. Kemplinge ra karuan mengkilap blerengan aku. Tenanan, saestu. Saestu tenanan. Blereng aku. Mosok blereng. Nggih. Aku dhewe yo blereng. Nek jenengan ketutupan aku, Pak. Tak tutupi ngene seraket tok. Wow. Gini sini. Aja gelem Mas Anggra mayah kaya dirubung uler. Selamat malam Mas Anggra. Nggih, sugeng dalu Mas Sigit. Nggih, mengke nembang kan ora ketang satu mang kudu harus nembang wong nyatane. Sithik mawon nggih. Oh, kathah mboten napa-napa wong sing nanggap Mangke sampean. sing ningali niki langsung balik omah sedaya mangke. Mboten napa-napa. Mboten Kanca-kanca sing do ngonten mengki stase do. Nggih, terus recang-recang influencer sing TikTok-e lagi viral-viralnya tadi datang. Oh, Nggih, nggih. langsung diundang. Jangan lupa follow TikTok-nya Rakago. Ragago. Ragago. Nganune piye mau jingle mau Ragago iki? Nggih, password-e niku mosok leh. Mosok lah. Ame Mosok bareng-bareng. leh. Ame bareng-bareng. Password-e Rakago mosok leh. Muni mosok leh mandese ra karuan, Mas. Muni pasok leh babe jan. Niki nyanyi riyen apa ngluwari kupat nadar riyen? Luar. Nek sanjange niku nyanyi riyen. Oh nyanyi Oh, riyen. Nyanyi riyen, ngoten. Larase pelok Pak Wit. Lagune Dino. Wah, Gandulane. dudu. Genduk deno. Salah kabeh. Oh, niki Mbak Niken dados Mas Anggra niki sing nadar nek kagungan Nggih. putra Nggih. nanggap sampean. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Wow, kita sudah ngevlog ya Mas. Wah, tidak lewat. Mukbang semua Mukbang. kita Mas Sigit. Termasuk Oh. Mas Sigit niki wow. Saya lontong tuyuan. Saya apa BCI, mau nggih. angel jenenge ae. Apa? Panganan Jepang wangel jenenge. Apa Mas? Silger toh. Susi. Sushi. Oh, sushi. Namanya Mbak Susi teng mriki wonten. Nggih, Tadi sushi. saya mukbang bakgor, Basgor. basgor. Bakso goreng. Iya. Lat. Mas Sigit napa wong Mas Sigit? Lontong tuyuan. Lontong toyohan. Pokoknya isine maem-maem terus ya Mas. Jeng ben ngonten kula dikabari Mas ditelepon. Nggih. Kita kok rodok niku ben singset sithik Men mangke. men gayeng ngoten. Nggih, mangke ditukani mamah. Pripun? Nek mam ora iso alus sanjange. Oh, mantap. Mamah kan wonge rada alusan nek sanjange ngono. Laras percaya. Sami kalih kula. Kula ki bangsa alus kok. Kanca-kanca TikToker Sigit Channel jangan lupa follow juga channelnya Mas Anggra Rakago. Nggih. Lagune Denok nggih. Nggih, Mas Oke, Sigit. oke. Nanti ini dipotong-potong dimasukkan channel Rakago ya. Nggih. Ambil dari Sigit Channel boleh bebas. Oh, saestu. Nggih. Lagune niku kagem putra mawon, Mas Sigit. Mergo niku ceritane ngudang anak. Nggih ngudang putra. Lah nek ibuke nompun dikudangi terus. Oh. Ibuke nek isinane nggih muni tukoli. Kalera umum. Di MC ini Cak Yudo, di MC ini. Oke. Baiklah hadirin tamu undangan yang berbahagia, malam hari ini bersama dengan Cakra Ningrat Indonesia, rajanya musik segala macam musik ada di sini. Yuk kita sambut bersama-sama penampilan dari Mbak Niken Salindri yang akan berduet dengan Mas Raka. Go! Waduh, Sok leh. Oh iya, Mas Anggra channelnya Rakago. Yuk coba Denok Mas, yuk. Mosok lah. Aja kuatir, sayangku ning kowe ra iso disetir. Ora bakal luntur, ora bakal Luar biasa tepuk tangan untuk Mas Rakago, Mas Pon Anggra. plok.
empun keturutan. Pun Hebat, keturutan. Niki titi wancine ngluwari Keluarin nadar. kupat-kupat. Luar. Nggih, siap. Pundi-pundi Mas. karena Nggih, properti. monggo, Enggak. monggo. Bu Ratih diaturi tindak mriki napa? Nggih, monggo. Oke, kalih Mase, Monggo. Kang Mase Kalih panjenengan. Mas, kalih Mas. Papa. Papa anu Papa. Bapak mama. garwa. Nggih. Nggih. Garwa. Turuk, turuk, turuk. Iya. Istri Mas, istrinya. Kalau istrinya siapa, Mas? Papa. Mbak Bulan, monggo karo Mas. Karo Dik Rasat sisan. Disampirke mae terang hampirke. Sing sayo, sing rukun, kalolo. Ya, mriki. Mriki, Pak. Mas Raka garwane mboten di mana istri? Mbak Ini Mbak. momen yang luar biasa bisa diabadikan nanti bisa untuk anak putu nanti biar nggih. Monggo Pak Purwono, Kenang-kenangan. pripun adidal Pak Purwono? Nggih, menika. Monggo punya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Para sederek, para bapak ibu ingkang sami lenggah mirsani ringgit wasucal nemung wekdal sakedap malah kepara nyuwun donga pangestunipun. Mbak Niken menika Mas Anggra kalian Mbak Wulan tuk rikala semanten nggadahi ujar menawi dipun paringi momongan badhe ngrawuhaken panjenengan. Pramila titi wanci menika nyuwun pitulungan Mas Anggra kalian Mbak Niken buka kupat luar monggo menika dipun asta rumiyin Mas Anggra kalian Mbak Niken. Para bapak ibu monggo kula panjenengan sedaya paring pandonga kanthi waosan Fatihah. Al-Fatihah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mas Lali. Mas Sigit, Dalem Pak. nyuwun pangapunten kula nyuwun iti pangestu ugi nyuwun iti Nggih. dalu menika Mbak Niken paring pandonga nandharipun Mas Anggra. Monggo. Matur sembah nuwun kagem Mas Anggra sampun nimbali kula kalian Mbak Wulan, mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah, mugi-mugi selamat donya akhirat, mugi-mugi sehat selalu panjang yuswanipun. Amin. Lan ugi kagem adik sinten niki? Rasat Rasan yang ke 1 tahun pas nggih. Alhamdulillah mugi-mugi dados bocah sing soleh. Amin. Amin. Sampun matur nggih suwun. matur nuwun Ki wali matul pandonganipun kitan, sedaya. Mbak. Yang wali matul kitan jenengan ucapne sekaligus Mas Alfiano. Mas Alfiano, nggih Mas Alfiano menjadi anak yang soleh berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Panjang Amin. umur sehat selalu. Yang penting Amin. pinter sekolahnya. Amin. Amin. Monggo menika. Para bapak ibu ingkang sami mirsani ingkang sami rawuh, mugi-mugi sak sampunipun kabuka kupat luar sedaya ujub nandharipun Mas Anggra mugi kalis ing rubeda mawingking anggenipun gesang bebrayan tansah gemah ripah boten wonten reridu menapa-menapa. Amin, Amin. Allahumma amin, amin. Matur nuwun pandonganipun. Monggo iki foto sesarengan ya Cahayu. Pangapunten Pak MC, momen spesial monggo dipun abadikan mumpung keluarga besar Ibu Ratih dan Bapak Kahar dalu punika wonten pepanggung mengke saged nyanyi utawa joget bersama kalian keluarga. Wah.
Monggo kula namung derek Pak Kahar, Burate kalian Mas Anggra, Mas Raka. Monggo kula mboten saged mboten wantun matur. Monggo mangke Kamera sae depan malih. Mas berarti. 3 2 1. Oke, tambah lagi Mas. Ya. Dihitungi ping 100. Dihitung mundur ya. Oke, nggih. Iya. Siap, nggih. Sampun? Wonten panjenengan Mas Yuda. Ada permintaan lagu mungkin biar joget bersama keluarga napa? Wonten Kusuma Wijaya. Oh. Lestari, Jalaning Tresno, Negara Angin, Puspitanala. Wah, Mbak Niken iki lembur langsung. Nggih, sedaya sampun Momen spesial, lampahan saking momen kula spesial. nyuwun pamunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wangsul datang Pak Sigit, monggo. Nggih, pripun Bu? Oh, nggih, nggih. Matur nuwun Bu, sukses. Ning. Nong. Mbak Niken ora dhewean berarti kancane Mbak Yosi ya. Mbak Yosi Dian Pratiwi nggih. Blitar Kutha cilik kang kawentar. Edi Peni Gunung Kelut Sing ayo Blitar Peta Brontak proklamator wah Para penonton ingkang wonten pinggir dalan menawi boten ketinggal kirang marem saged mlebet. Saged mlebet, Bu. Monggo, Enggak saged wonten kursi mlebet. boten napa-napa. nggih saged tumbas Bebas. Bu monggo ingkang wonten Jawi saged tumbas tiket wonten pojokan mriku Boten Dik, boten ditikati. Nembang berdua nggih Mbak Yosi. Mbak Yosi Dian Pratiwi bintangnya Cakraningrat Indonesia suaranya yang menggelegar bagaikan Petir di siang hari. Nyamber ndase mondol. Nembang sing kepenak, Napa Pak Igit menika ingkang sesuai dengan Mbak Niken dan Mbak Yosi biar klub suaranya antara suara 1, suara 2 dan Mas Mondol suara kirik nanti. Yo ora to yo. Rakot awakmu. Rakot. Menika request terbanyak menika Banyuwangen. Disimak Pak Mayor Jenderal Marinir Bambang Sutrisno saking Jakarta. Oh nggih kesupen niki wau nggih pikantuk salam Pak Sigit Dalam. saking panjenenganipun Bapak Yoga Mandira Jakarta. kang wonten Jakarta. Ampun lali Cak Yudo Berman- tanggal 26 tak teng Kediri. Oh nggih tengkarekan. Tanggal 17 teng alun-alun mengke. Alun-alun Ngawi. Nggih. Hari jadi Ngawi, Cakraningrat bersama Cak Yudo. Niku rekome saking kula. Sak yutene ora nggo mondol. Hari jadi Rembang kok ora wayangan. Rencanane Rembang, wes. rencanane alun-alun Ngawi ganti komet. Iya. Dijak. Hari koperasi batal tanggal 13 Cakraningrat. Ganti dalang. Oh, ganti jalan to, Pak? Golek anggaran sing luwih murah. Ngono lah sampean ra gelem murah, Pak. Sampean larang. Pemerintah nanggap murah iki duit apa? Dikorupsi ya entuk ya, Pak. Korupsi entuk nanggap wayang kok murah. Betul. Sesuk sing nabi paling yo narki ngono iso tanggal 13 iki. Bos enar ki. Ora. Gerajakan Banyuwangi bawa dijenggleng. Oke. Mondol milih jenggleng Mbak Yosi apa Niken Salidri? Sapa we? Pilih ya weh saiki mu. Aku milih Niken no. Aku Sing gak ngono. mau. Yo Syukur. Kok pisan-pisan iki gelem no nyapa to. Kowe jenggleng Mbak Yosi kok Alergi. Cak Yudo Mbak sing Niken. jenggleng. Heeh, coba Enak. Cak Yudo dhisik, Cak Yudo. Oke. Lho tak Mambiat contone. mayon. Mbak. Mambiat mayane. Mambiat. Op. Mondol kok iso. Alah ming mbir ngono ae. Mbak Yosi. Suara Regate Pak Saji. rane
kode kendang. Gandeng bala Siapa namanya? Mumbul. Ora kuni to, Ndang. Alah. Kok ora kaya kancane? Ora padha aku kok mejen iki. Kakean pola. Kakean gerak ora muni. Cacahe pancen men sak senti ora aku kok. Sentimen. Sentimen. Gundul goblok. Contoh Kurang itu. sisan. Cak Yudo karo nikah enak. Ya, contoh lho. Nyerambai Rut Pantoro. Ya. Ya. Penak. Penak iki. Awas kowe kok sampe gak penak. Awas yo. Kalau ping 2 aku ya ping 2. Pianyo wangi Noe dipangan nganggo lombok enak lho ngono. Heeh. Ilang-ilingi mau bagai lho aku ya. Jenenge Beci. wetan sakura Lampu-lampu Twitter pemanasan. Mek ngono. Lho ngaku lho tanpa gerak ngene tok lho muni. Ya. Enak ngono kok goblok. Kok iso kowe kok ora? Dah kaya ngono lho. Maksudnya piye kowe njaluk piye? Piye? Kowe mumbul, ya Unggul terus. Unggul iki gamelane muni di Piye Tutuk. gamelane? gamelane tutuk mak jleng ngono lho. Oh, ora paham. Oh, Omong ngono. nek mondol Aku mumbul, mumbul, yogane muni Muni mak jeleng. jleng ngono. Oh, ya. Ngono kuwi. Gak cangkeme. Lah piye? Gamelane lho ditutuk. Nutuke piye? Gentenan. Oh, Oh, alah nutuk genten. sarjana kok ora mudeng ya, Nduk. Sarjana jare tolong. Pengrawite jare sarjana seni, ngono kok ora iso nabi mondol. Omongane angel e. Ah, Genten nggih, Pak. Yo gini iki kan. ikan. Kene lho, Ndang, nek pengen bareng engke. Nah, Piye? Gamelane piye? Tabuh piye? gentenan. Jajal lek karo Niken jajal iso Ngono ora. blok. Wut. Mumbul. Woi, Oh, bom cosek Pak. Lah lah Piye karepmu piye karepe piye? Jare kon wabuh gentenan. kaget aku. Wah, angel laden-ladenane cah gundul kowe. bareng ngerti mondol kecilik ngono burate gumujeng seneng. Pak mondol tersiksa kok burate Seneng ngeten. Badhe dipun tumbas, Bu, ndasipun damel ketak-ketakan. Murah aku niki. Nggih. Mengke bibar niki kula tokke penari saking Surakarta Hadiningrat, Bu. Wonten ta? Oh, mengke Mbak Ida Lala. Oh, nggih. Penari ya Mbak Ida Lala. Penari. Iya. Terus
belambiangan aja takkan senang susah disangga tanah India melayari melare Gumelyaring, hei, hei, gumelyaring, hei hei gumelyaring. hei hei Senengane cacah iki. cah Ge mareme kanca niku pripun? kanca Terus marem kanca-kanca iki. ben doyan mangan Pak niku pirang-pirang dina ki ora doyan mangan ndak enak turu ah. Sing demung Repot. niku. Nggih Pak, bersedih mangan Pak. heci bareng lho ora dijejel-jejelne ya ora kolu lho wong-wonge Taman Sari Nusantara belambiangan belambiangan Mari taman Sari Nusantara belambiangan belambiangan Mari taman Sari Nusantara Gerajakan Banyuwangi spesial untuk kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club sing wis do mlumpuk saking Bojonegoro, Tuban, Kudus, Rembang, nyawiji dadi siji nobar. Wah, elok. Kowe isih bersambung kok bengi ning Tanjung Sari. Iya. Coba kaya apa? Gerajakan Banyuwangi Mbak Niken Salindri karo Mbak Yosi Dian Pratiwi. Dados. Garajakan Banyu
Hebat, luar biasa. Perpaduan antara Mbak Yosi dan Mbak Niken sangat estetik dan menarik, mengandung estetika dan heroik. Iya, Mbak Niken ben legase. Iki ganti Mbak Ida kok bari. Ida, Mbak Niken Mamah Bibin kon buka WA-ne Pak Sigit ngono iki ora WA ora buka.